mrawasa saben makhluk mesti tunduk nglumpruk tanpa daya. Sunare srengenge sumelet mahanani hawa benter hanguntar-untar temah bengawan kedhong tuk balumbang samikasatan toya. Bumi rengko lemah nelo kekayon sami wuda merga entek godhonge garing blasah ing kisma. Atasan itu bersinambung menjadikan bahwasanya Eksindo menjadi barometer transportasi yang ada di Indonesia. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Eksindo. Elok. Angkane 57. 5 menika li iki saka tembung lincah. Humase lincah, hubungan promosine lincah dan akhirnya Eksindo sudah dikenal dikenal di Indonesia. Maki maju. Biyen duwe bis loro saiki 5. Biyen 5 saiki 7. Akhirnya berkembang bisnis saya akeh. Alhamdulillah. Maki maju. 57. Tuh ki saka tembung tujuannya adalah memprioritaskan kebutuhan transportasi masyarakat Indonesia. Loh, ini Pak. Ju ki saka tembung jujur. Jujur ki saka tembung dalam arti kejujuran itu yang selalu ditanamkan bahwasanya lunga kok kene ngantek koklo enteke pira ki ora golek bati akeh, bati sithik sing penting silaturahmi untuk mendekatkan rezeki. Alhamdulillah ya ampun. Ngawur iki. Beh, bengi iki ora nyono ora ngira. Ora ngira, mergo ki mau pinter aku ngerti apa, Pak? Iya, sebabe mangan kulup ki mula aku. perkara kulup kok dadak dadi bahanmu pinter kok iso. Mulai kang lenggahi sinten Mas? Pak Haji Panito. Pak Panito. Saiki dionceki Pak Panito. Nah niki. Soalipun menapa? Manggenipun wonten garasi ta menika. Garasi kuwi apa? Kudu mbok onceki sik. Nah, garasi dionceki. Garasi iki ada bis. Ya ngerti nek ada bis. Ning nggon bahasa otak-atik biasane lak temu to. Enggak, ki saka tembung gagasan dan idenya akan selalu diberikan kepada bawahannya. Sopir, kernet dan seluruh armada sing terlibat. Raki rasa satu dengan yang satunya tidak akan membeda-bedakan. Loh. Siki sikapnya bijaksana. Iki garasi iki. Elok lho lah iki. Luar biasa. Garasi dionceki lho Mas. Iki. Garasi iki ada apa? Bis. Lah bis kuwi tulisane BUS. B iki saka tembung Bismillahirrahmanirrahim. Sluman selamat sadurunge budal maoso bismillahirrahmanirrahim. Lha iki lho Mas. B U ki usahane insyaallah akan maju. Wong lek wis maca bismillahirrahmanirrahim, insyaallah apa sing dadi panyunane diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allah, masyaallah. Terakhir S ki salat aja lali. Mulane bis pariwisata ki anggone budal yen magrib mesti leren ning nggone masjid utawa ning nggone rest area. Ngomongi penumpangnya ayo to nindake perintah yang agama manembah marang Gusti kamurbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya ampun. Bocah rupane koyo sampul surat Yasin kok ya iso. Bahasane ki anu pitu wae religi Mas. Nggih, leres. Ingkang meranatani beliau Bapak Haji Panito. Nggih. Pak Haji Panito. Bagaimana kamu bisa ngelenggahke Bapak Haji Panito? Nyapa dilenggahne wong iso lenggah dhewe dilenggahne iki. Maksudnya ki sampean ditimbali, digeret rene iki pamrih lak. Masamu aku mogok iki digeret iki. Ora kok mogok, maksudnya ki dirangkul. Aku pacare. Alah sakarepmu kok iso. Pak Panito nyen pangapunten nggih. Niki kula merdekne asma panjenengan mbok benten klentak-klentune nyen ugi samudra pangasami. Ora sah samar, wis to. Rasah samar ngono. Pagi saka tembung paringono panjang umur sehat selalu muga-muga bisa awet momong anak buahe ana ing garasi Eksindo 57. Alhamdulillah ki lho paringono awet ki lho domongi kok iso. Pak niki niate apik insyaallah bakal oleh bebendu ya apik uga. Loh tandurane apik mesti tukule apik. Ya ampun. Nito. Tuh ki apa jajal? Tuh ki saka tembung
tolak ukur direktur utawa pemimpin bis sak Indonesia ora ana liya nggih beliaunya. Alhamdulillah. Waduh, jan hebat. Wis ki lho tenan. Nah, kowe dadak mumet das. Kabeh ki tak gawe ndadake to, Mas. Nggih. Lho ngono. Makas IQ, Mas. Lah kuwi lho. Jadi paling tidak kami itu bisa sejajar dengan beliaunya. Ngono. Leres. Nggih mboten. Nggih, leres niku, Mas. Propertine bis ana saperangan apa wae, Mas. Lho, ya ana. Setir. Nah, kuwi kudu mbok jelaske ngono kuwi ben ngerti. Nah, itu sing di dalamnya bis, di luar onderdile dijelaskan. Jelaske ngono kok iso. Apa? Setir. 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 Setir iki yen ra siset bakale muntir. Nah. Iya, Setir iya. yen ora siset Bakale muntir. niku niate, Mas nggih. Niate. Dadi wong kuwi kudu duweni akhlakul karimah. Iya, tujuan sing apik ora bakal muntir. Iki. Nggih, Golekno nek lak temu. Perseneleng. Iya wong iki. Personel. Bar setir perseneleng. Persatuan dan kesatuan harus kita tanamkan bahwasanya kita ingat kita adalah warga Indonesia berbineka tunggal ika berbeda-beda tetap satu jua. Luar biasa. Pesan kemerdekaan. Pesan kemerdekaan Menanamkan persatuan dan kesatuan NKRI harga mati Pancasila sakti. duduk sama rendah, Berdiri sama tinggi, maju tak gentar. membela yang bayar. Ini salah satu bentuk Membela yang bayar ki salah lho. Kleru niki. Maju tak gentar tuh membela yang benar. saiki lek ora dibayar ora dibela tak omongi kowe iki. Oh iya nek kuwi pas pilihan kok kuwi Nggih, ngono. Iya, iya, beda. iya. Bener. Jadi iya. Iki saka tembung sedekah. Waduh, wajar ini. Aku seneng loh. Len bengi iki tak wenggon nggih apa mengeluarkan satu ke Kowe penak mek kongkan kene mikir mumet ya. Semenika sedekah insyaallah beliaunya Bapak Panito sedekah ki insyaallah bakal oleh berkah. Wong sedekah ora bakal roboh, sansaya kokoh. Nah. Insyaallah bengi iki sing rawuh iso budal umroh. Lho Pak. Iki apik Akbar. apik ya Nggih, iya. Pak. Iki kalem karo Terus nek lenge apa leng? Leng menika saka tembung alhamdulillah penonton sak menembane iki leng ki lenggah sekeca. Mantap. Temu ora? Temu. Lenggah sekeca nimbali panjenengan gelar budaya. Nah. Panggung Amba amba ditekakno, sound system apik diunekno. Daharan ya ditokno sik nimbali para-para tangga lan keluarga. Apa meneh karo waranggana? Lah sing tak pikir nyeluk Jogritik Ponorogo iki engko bayaran pira? Ora sah mbok pikir iki kok mesti ditampa. Ditampa. Ngono lho Pak. Ngono lho. Perseneleng, Iki. setir ana meneh, Mas. Napa, Pak? Jok. Jok ya melu to. Jok. Lah nek joke piye? Jok iki saka tembung ulang tahun Eksindo 57. Iki ora bakal lali nimbali jok kritik lan jok kluthuk. Oh, hebat. Apa neh? Ini. Ayo. Mlakune bis ke lak gumantung ana Anggrek enek-enek. gas. Ya, Gas Mas? leres, ora Lah. iso mlaku. Gas kuwi apa? Ana hurufe GAS. G iki saka tembung giat. Karyawan yang ada di Eksindo 57 ki giat ora lumuh karena apa? Beliaunya punya misi Eksindo 57 akan lebih maju. Loh. Ame Aki amanah yang diembannya akan dilaksanakan dengan baik dan benar. esnya. Es ki saka tembung sosialnya tinggi, numpak bis dadi sopir yen enek pengamen ya diwehi. Sosial dhuwur, Pak. Pak kok ya temu to. Niki wau napa? Ana gas mesti Gas. sandinge ana rem. Rem. Mbok rime dilangi ben bosok lho. Ayo tetep gawe kuwi wong iki Manja. keamanan kok iso rem. Rem. Sing gampang guyu iki. Rem menika R menika saka tembung rem. Nah iki lho. Rem menika saka tembung karyawan yang ada di Eksindo 57. R menika ramah. Makasih ya Bos ya. Iya. Iku kudu mbok dom karo kae kudu mbok dom. Ramah Pak. Kondektur, sopir lan kernet kuwi ramah-ramah. Selalu Anda pasok. Iya. Iya. Ekonomi keluarga itu yang diutamakan. Loh, iki lho Mas. Iki hebat. M ki prei. M ki lho. M ki mangan ora mangan dilakoni bebarengan. Loh ini. Biasanya sekolah ki kan
dadi sopir ki sok kala menangan, tapi Exindo 57 ki ora duwe jiwa menang, ora duwe jiwa idealis, ora duwe jiwa egois. Sopir kernet karo kondektur kuwi bareng mlebu warung ya sing sopire mangan rawon, kondektur karo kernete ya mangan rawon. Lah iki kesetaraan. Kesetaraan. tidak membeda-bedakan. Beda-bedane, Pak. Kilo. Wis, entek, Pak. Ana rem, ana gas sik kurang siji. Kopling. Ya. Koplingnya urung Ya, jangkep. penting niku nggih anu. Kopling. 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 Kop ki saka tembung kokopen kopi yen panas kuwi ngono. Krek angel. Nah ya. Kopi ngokop, kopi. Kopi ki kokopen tegese unjukan kopi pas panas kuwi ben ora ngantuk. Dadi yen nyopir ben iso konsentrasi. Lah. Leng kuwi eling. Eling yen nyopir ki ngati-ngati mergo nyambut gawe ki duwite dienggo murakabi keluarga sing ning omah. Mergo ya nggawa wong akeh. Nggawa wong akeh. Iki lho Mas, iki lho. Top-topan. Top. Pas. Dadi paling mboten mriki niku pun teruji Nggih. dan tertata. Leres. Mula yen sopir-sopir ngriki niku kula acungi jempol. Nggih. Selalu menaati dalam berlalu lintas. Nggih. Biasane sopir ki yen menggok sok ngleweri ora kelingan nalika nganan ya kudu rating nganan. Ngiri ya kudu rating ngiri. Lah, ini yang harus kita terapkan dalam berkendara. Mula nggih keselamatan untuk menjaga keselamatan masing-masing. Kuwi nggon sen kanan ya harus beloknya kanan. Nek sen kiri beloknya harus kiri. Urung mesti. Lho kepiye to? Lek sen kanan, Nek ratinge nganan ki menggoke nganan. lek rating ngiwa. Menggoke ngiwa. Urung mesti. Kok urung mesti? Kowe tuh Garut kaca apa ora? Gatut kaca ki Lek pas wayang wong kae. Tung blang dandu tak blang. Kiri teng endi? kiwa. Kok mengko enengan kene. Oh alah nek pas sabetan ngene kae ta. Trisir. Iki ratinge teng kiwa ya. Lah mengko enengen kok iso. Ya mboten. Saya tak besok dipadani Gatot Kaca. Lah lek ngomong lek ratinge tandane kiwa mengkoke Kiwa. lek tandane nengen Nengen. urung mesti. Wong angon bebek ngertes mboten? Nggih. Seblak kene. Hayo. Iki tandane ndi? Tandane ning tengen. Bebeke kok ngiwa. Bocah iki ketoke rupa ram. Dayane ning pikirane cerdas lho, Pak. Nggih, cerdas. Iya. Oh iya wong. Ning ora mesti kok ya. Urung mesti. Mula keselamatan tuh gumantung saka Kendaraan. lho kok saka kendaraan, saka pengendali pengemudinya. Ya kendaraan. Mula muga-muga dalu niki anggenipun gelar budaya. Nggih. Insyaallah panjangkahipun Bapak Haji Panito pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sedaya jinangkung mboten wonten alangan setunggal punapa Allahumma. Amin. Kersanipun selamat sedayanipun diajak selawatan kados panjenengan wau sekeca. Oh, ngaten nggih. Nganjuk niku kota religi. Nggih. Mulai ingkang lenggah menawa ibu-ibu mutakaram, bapak-bapak ingkang kusuk anggenipun ngibadah. Leres. Nggih. Mula pamripun menapa to, Mas? Pak Haji Panito niki lho. Nggih. Mula diarani Pak Haji Panito. Ki paitane mung krana niat tur duwe jiwa ki tobat. Mula yen wis nawaitune kuwi niat lan atine iso tobat, insyaallah hidayah munggah kaji ora angel. Amin. Nggih, gen kula nu enten. Tukang nebas pari niku nggih entuk hidayah iso budal ngaji. Mung sak nebas pari. Nggih, budal ngaji delalah kusuk anggone ibadah bidal teng Madinah kondur teng griya niku jenenge ora Haji Prapto mboten. Lah sinten, Mas? Haji Basri. Kok Basri? Mula mbiyen duwite entuk asil munggah kaji ki leh nebasi pari. Oh. Mula ganti Haji Basri. Nggih. Terus niki insyaallah kula benjang 5 tahun kas pun daftar minggah kaji. Amin, Mas Jo. Jeneng kula ora aja klitik melih. Lho, lah sinten, Mas Jo? Mengke Haji Sokeh. Kok saged sokeh? Lah kula leh munggah kaji duwike sokongane wong akeh. Ngoten. Ditanggap. Tulung Agung lumpuke Jombang, lumpuke Tasana, lumpuke nggih munggah kaji. Amin. Bojone niki nggih ngoten. Bojo kula biyen niku alumni. Alumni napa, Mas? Guyangan. Biyen. Ora apa-apa nyapa. Ora kok masa lalu kok, Mas. Wong ki luwih becik dadi wong elek ning iso apik tinimbang dadine apik ning
tundone elek. Leres, Mas. Mantan riyen ngriku Iya. dan insyaallah nggih sami Nggih. 5 tahun yang akan datang badhe munggah haji, tapi bojo kula lak jenenge Naning. Heeh. Sampeyan mulih ke tanah suci kula ganti jenenge sanes Buajah Naning tapi Buajah Mutmainah. Lah kok mutmainah? Mergo mbiyen kulino ngemut barang sing ra genah. Dadi Alhamdulillah. sing ngerokok, Alhamdulillah sadar. sing ngerokok Mas, ngerokok. Oh, ngerokok. Ngerokok itu Oh, ya ndak sing ora apik ya. apa wong itu kan kadang-kadang itu Mengganggu kesehatan. Ya ya Bener, bener Mas. bener bener. Nggih, nggih. Religi Iya, iya, nggih. iya. Religi. Nggih nggih nyuwun larasipun pelok, Pak. Pelok, Pak. pelok. Nyuwun Niki larasipun kudu pelok. kalem ngoten niki, Alhamdulillah. suarane ngungu ngoten. Nggih. Pak Dik, aduh Coba Pak pelok. sing gendel ada sing dalu, Pak. Ketok akrab. Akrab niki kula Nggih. mboten lali niki sing penggender jenengan keng Malaysia menika. Nggih. 6. Bapak Datuk Maringgih sing dalu, Pak. Ketok maringgis. Coba Pak, namanya siapa itu Pak? Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah Salamu. Sing gender nggawa telo kaspe. Kalau kasih gundulmu iki kentole kok Oh ngawur. kentol. Tak tiro telo kaspe. Lah kok kentole wireng ta Pak? Batu enak-enak arepe selawat kelingan telo. Tak kira mau yo salak tipe dengkul. Seksi ya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ana kembang-kembange nongo kembang nongo kembange menur insyaallah bapak panito benjang saged panjang umur salatullah Ayo bareng-bareng. salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah mangan gedhok diwadahi tanpa cacahe 5 insyaallah warga masyarakat nganjuk tambah barokah nindake agama salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma sholli ala Muhammad Salale. Mas Joko duduk Apa? Dulu. ayo ben rada barokah kok iso Gawe napa? Iso Masya Allah dagelan padha Masya budale kok iso Allah. cangumu ki apa lho rene iki kok iso Rene iki golek sangu nyangoni. ayo Ana banyu basane toya. ape terus Ayo piye iki? ana banyu basane toya Ya. Sing nabuhi jenenge yoga. Ape? Kula dongakne penonton sedaya benjang saged ahli suwarga. matur nuwun Bapak Pandit Bapak Panita Bapak Panito, matur suwun, Pak. kok matur suwun Pak yo terus gawe kata-kata kok iso. Ingkang sampun gelar budaya. Insyaallah nderek ndedonga Mugi-mugi sedaya panjang yuswa. matur nuwun penonton sedaya Sedaya, sedaya. Sedaya. nah ngono Ingkang sampun ugi mirsani budaya. salat wengi aja ditinggalno Tinggalno.
Mugi-mugi panjenengan asal berkah saking Kang Maha Kuwasa. Atau berkah apa? Aduh. Jangkrik mumet ngaur iki ya. Ayo tenanan. Iya. Terima kasih seluruh para sopir. Sopir yen kerja aja nganti mampir. Lah, Iki pikirane kenceng jo kakean mikir. Insya Allah waras ora kentir. Kayak cocok. cocok. Iya. Ayo. Bapak sopir dibantu bapak kondektur. Bapak kondektur. Keuangan harus diatur. Jangan teledor, harus taat jalur. Karo penumpang kudunya dulur. Kayo temu hebat luar biasa. Ya ampun. Parman kula pingin iki ya. Isa. Eling, kula melengkang numpak kendaraan. Aja nganti kebut-kebutan. Dimenruran nambahi kecelakaan. Untuk mengurangi banyaknya korban. Korban cilaka akeh banget. Mula yen nyabrang kudu ingat-inget. Pak polisi ngatur ben ra mumet. Lalu lintas ben ora macet. Iso yan. Hebat luar biasa. Yen wis macet dadi kampiran. Akeh pelajar ketinggalan pelajaran. Sing dadi pegawe telat tindak kantoran. Sing dodol pecel nganti lali ra katokan. Elek ngono kuwi kok iso. Gawe rok. Pokoke salatullah salamullah ala Rasulillah. Sinten Mas? Salatullah salam sampai setengah. Monggo ditikan. Tawassalna bi bismillah wa bil adim Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi adil babi ya Allah. Iki mono lak jenenge niken Barang kondang ra tau leren. Ayo, mumet namanya bingung kata gue. Ayo. Iki nolak jenenge niken Tanggapane rame ra tau leren. bocahe ayu disawang kaya sajen. Bocahe ayu disawang kaya sajen. Senajan gawe kebaya sinden iki ngetren. Ya isa ta. Ngaur iki ya. Dalange jenenge Mas Akbar. Sing dipikir iki gek ndang bubar. Engko ra mulih ngenteni bayar. Ayo. Iki aku terus piye? Ayo dasar karepmu kono. Yen ra bayaran yogane ambyar. Betul, iso ya. Oh iki bocah iki cerdas kok, Mas. Cerdas. Yo, ayu. Nggih, sugeng dalu. Jan awakmu cilik biyen ginu-ginu. Iya. Bareng saiki gedhe dewasa ketok ayu. Loh, bocah ki wong wedok ki ngene iki. Bojoku. Mula dadi wong wedok ki sing irit. Bojoku mbiyen ngono lho. Cilik ginu-ginu bareng sik enom ayu, bareng wis tuwek weleke ramum. Astagfirullahaladzim. Bojo kuwi kepiye-kepiye sing mendampingi sampeyan. Kados beliau Bapak Haji Panito, di mana ada suami yang sukses, di sebelahnya atau di sampingnya pasti ada istri yang setia. Lho, milo. Bojo ki setiane bojo kuwi nggawa kesuksesane wong lanang. Saelek-eleke wong wedok kuwi kudune dipangkat dihormati, kudune dielem. Nah ngono. Ora oleh wong wedok ki terus dilolone elek iki ora oleh. Soalnya apa? Seorang perempuan, seorang wanita. Wanita itu sampean ngelokne bojone sampean dhewe padha karo ngelokne ibuke sampean dhewe. Ngerti ya sampean ngerti gak?
ibuke sampean ki wis nyetak sampean wis nglairne sampean ki lair ki sorone kaya apa sampean kudu ngerti apa meneh sampean wis ngetangki bojone sampean lah lek metengi 9 wulan dina ya ngono-ngono sampean ya panggah kolu bojomu elek sampean iki kudune ya ngaca sampean elek bojone sampean elek ora oleh ngelone ngono kuwi wong padha eleke padha ngacane ya kuwi bener aku ngene sing apik bojoku tuturono sing apik melaku bojoku tuturono lah kok malah aku ra mbawe kesempatan lah nyapa nuturi iki lak bojone tersinggung sampean to nggih to Mas Akbar Nggih, kan sama-sama sebagai orang wanita. wong wedok iki lho kowe ki yen ora seneng wanita wanita kuwi lak wani ditata heeh arep kepiye-piye ki apa wae sing kekuranganmu mesti ditampa yen pancen kowe ora tresna tinggalen lunga utawa pasrahno maratuwa nek maratuwa ora gelem nampa delen bali desa lah kowe tak dekek bali desa dipek kami tuwa ngono lho dadi ora ya-yaan bojo dititip-titipne ana sing ngamini ku sapa iku ketok ya kami tuane teko iki ngono ngaturke apa nduk iki piyayi bengi iki pancen diajak melekan karo beliau Bapak Haji Panto nggih niki ngaturaken sugeng dalu sedayanipun lan ugi sugeng dalu Bapak Panito ingkang sampun lenggah teng mriku waduh pun ketimbalan peng kathah nggih Mas Akbar nggih Nggih. kula ya padha lho nduk sampeyan ping pira aku peng pira Mas Wis marambah makape. oh ya padha karo sampean peng pira aku ya wis kira-kira ping pisan iki lagi ya dah jare peng akeh sampean ki po lali beliaunya ketemu kita di stadion Bapak Rawuh njur meling to Mas Klitik Mas Klutuk benjang kula timbali wonten garasi ngono malah sampean sesuk gak entuk bali karo Pak Haji. Kan apa? Arep dingge nganyari bis, ning ora kon numpak. Lah kon diseret komburi kae. Kae tali ngono. Gledek. Nek bundas kabeh. Iki ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Panito lan ugi sedayanipun sampun sami lenggah teng mriki. Mugi-mugi sedayanipun khususnya Bapak Panito sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah. Ora lokaning malah kebak. Amin ya rabbal alamin. Niki nggih sugeng dalu Ayang Akbar. Sapa iki? Nyelukmu piye? Ayang. Loh, piye to sampean iki? Tak omongi. Aduh, tenanan. Dalang ki engko nek wis godhone lho ya. Biasane tekaning bondo barengi coba. Aja nganti pisan-pisan dalang gandeng karo sinden. Nyapa? Kuwi engko enek unen-unen. Mangan duren aja mangan tomat aja dicampur karo duren utawa mangan duren aja dicampur karo tomat. Mulane aku meling aja rabi sinden marai asam urat. Lha nyapa? Wah, piye iki sinden? Tapi ora apa-apa, sampean karo Mas Akbar aku cocok seumur. Celeng. Sik, baleno. Gini, dia cacat. Oh, berarti cocok ya? Iya lho. Iki mamane Iya. Gak apa-apa, aku tak oleh ban serep iki aku. Weh. Oh ban serep. Kasih ban serep presiden iki nggih Ibu menika. Ben sepuh. Tembangipun apa kersanipun laras Kagem mukadimah, Dik. Niki wonten pambuka sebelum Pak Panito diaturi minggah wonten pepanggungan. Niki ngaturaken sak lagu riyen nggih, Mas. Nggih niki wonten pamundhut Lewung saking Bapak Teguh Satrio Kuncoro, CO Wong Pusat Manajemen. Matur nuwun. Wah, Lewunge dike rancak wae ya Mas ya. Hah? Kademen aku. Oh iya no. Tapi nek pikir sampean ndak sido adem kok. Ada. Yang ngene iki lho. Modelnya ngono kuwi lho Mas, iki semakin ngono kuwi. Sinden iki anger nek sinden kok ngancik remaja. Kok terus nyedak ngene iki tok omongane ngene iki. Kok ora urunge setahun kas wis meteng pisan. Astagfirullahaladzim. Ning lak ane bojone ngono. Tegese meteng itu bertambah usiamu, bertambah pendidikanmu. Nah ngono. Oh ngono. Iki kudu kalem-kalem lek omong mergo ki pengalaman nek ngene iki mulai cepet-cepet. Liak-liak ya, Nduk ya. Nembang. Lewung. Napa Mas? Lewung. Betul bawa ta? Nggih. Ndak. Mangke biban wae Bapak diaturi Nggih. kita to. Nggih. Cobi. Nah, Alhamdulillah. Bawa ya, Nduk. Iya.
Iya, iya. Enggak. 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 Langsung kita. Oh langsung mawon. Pak D, Ada. langsung buka Nah, bender. Pak Tos. Anu bawani sithik wae. Iya, iya. Pelok lagi. Bawani pelok. Iya iya iya. bawani, Iki nek Mas. ora gawe gawanku ora kepenak iki. Nah, niki lho. Lam lam tilam perci iwatan paku lingan adikku bocah ayu suwe ora ketemu kepiye pawartamu Pangesune panjenengan kula sae Kang Mas. Gandese luwese aduh nimas ojo kowe ngadeg terus engko saya Terus pripun? kene mikmu selehno kan ngene lho selalu Anda pasok Iya. Ekonomi keluarga itu yang diutamakan. loh iki lho Mas Iki hebat. M ki prei. M ki lho M ki mangan ora mangan dilakoni bebarengan. lho ini Biasanya sekolah ki kan dadi sopir ki sekolah menangan, tapi Eksindo 57 ki ora duwe jiwa menang, ora duwe jiwa idealis, ora duwe jiwa egois. Sopir kernet karo kondektur kuwi bareng mlebu warung ya sing sopire mangan rawon, kondektur karo kernete ya mangan rawon. lah iki Kesetaraan. Kesetaraan. tidak membeda-bedakan Beda-bedane, Pak. kilo Wis, entek, Pak. ana Wis, rem ana gas sik kurang siji Ah. kopling Ya. koplingnya urung Ya, jangkep penting niku nggih anu. kopling Kopling. Kopling. Kop ki saka tembung kokopen kopi yen panas kuwi ngono. Ah, kuwi angel. nah ya Kopi ngokop, Kop kopi. ki kokopen tegese unjukan kopi pas panas kuwi ben ora ngantuk. Dadi yen nyopir ben iso konsentrasi. lah Ling Leng kuwi eling. Eling yen nyopir ki ngati-ngati mergo nyambut gawe ki duwite dienggo murakabi keluarga sing ning omah. mergo ya nggawa wong Nggawa wong akeh. iki lho Mas iki lho Wis. Top-topan. top Pas. dadi paling boten mriki niku pun teruji Nggih. dan tertata Leres. mula yen sopir-sopir ngriki niku kula acungi jempol Nggih. selalu menaati dalam berlalu lintas Nggih. biasanya sopir ki yen menggok sok ndeleweri ora kelingan nalika nganan ya kudu rating nganan ngiri ya kudu rating ngiri lah ini yang harus kita terapkan dalam berkendara mula nggih keselamatan untuk menjaga keselamatan masing-masing kuwi nggon sen kanan ya harus beloknya kanan nek sen kiri beloknya harus kiri Urung mesti. lho kepiye to Lek sen kanan, nek ratinge nganan ki menggoke nganan lek rating ngiwa. menggoke ngiwa Urung mesti. kok rong mesti Kowe tuh Garut Kaca apa ora? Gatot Kaca ki Lek pas wayang wong kae. Tung tung blang dandu dandu tak tak blang. Kiri teng endi? kiwa Kok mengko enengan ngene. oh alah nek pas sabetan ngene ki ta Telisir. iki ratinge kiwa ya tengah kami kok kiwa. enengen kok iso Ya mboten. Saya tak besok dipadani Gatot Kaca. Lah lek ngomong lek ratinge tandane kiwa menggoke ngiwa lek tandane nengen nengen urung mesti. Wong angon bebek ngertos mboten? Nggih. Seblak kene. Hayo. Iki tandane ndi? tandane ning tengen Bebeke kok ngiwa. bocah iki ketoke rupa ram ndayani ning pikirane cerdas lho Nggih, Pak cerdas. iya Oh iya wong. ning ora mesti kok ya Urung mesti. mula keselamatan tuh gumantung saka Saka kendaraan. lho kok saka kendaraan saka pengendali pengemudinya Ya kendaraan. mula muga-muga dalu niki anggenipun gelar budaya Nggih. insyaallah panjangkahipun Bapak Haji Panito pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala Amin. sedaya jinangkung mboten wonten alangan setunggal punapa Allahumma Amin. kersanipun selamat sedayanipun diajak selawatan kados panjenengan wau sekeca Oh, ngaten Nggih, nggih. nganjuk niku kota religi Nggih. mulai ingkang lenggah menawa ibu-ibu mutakaram Nggih. bapak-bapak ingkang kusuk Nggih. anggenipun ngibadah Leres. nggih Nggih, Pak. mula pamripun menapa to Mas Pak Haji Panito niki lho Nggih. mula diarani Pak Haji Panito ki
Paitane mung krana niat tur duwe jiwa toki tobat. Mula yen wis nawaitune kuwi niat lan atine iso tobat, insyaallah hidayah munggah kaji ora angel. Amin. Nggih, gen kula nu enten. Tukang nebas pari niku nggih entuk hidayah iso budal ngaji. Mung sak nebas pari. Nggih, budal ngaji delalah kusuk anggone ibadah bidal teng Madinah kondur teng griya niku jenenge ora Haji Prapto mboten. Lah sinten Mas? Haji Basri. Kok Basri? Mula mbiyen duwite entuk asil munggah kaji ki leh nebasi pari. Oh. Mula ganti Haji Basri. Nggih. Terus niki insyaallah kula benjang 5 tahun kas pun daftar minggah kaji. Amin Mas Jo. Jeneng kula ora aja klitik melih. Lho lah sinten Mas Jo? Mengke Haji Sokeh. Kok saged sokeh? Lah kula leh munggah kaji duwike sokongane wong akeh. Ngoten. Ditanggap. Tulung Agung lumpuke Jombang, lumpuke Tasana, lumpuke nggih munggah kaji. Amin. Bojone niki nggih ngoten. Bojo kula biyen niku alumni. Alumni napa Mas? Guyangan. Biyen. Ora apa-apa nyapa. Ora kok masa lalu kok Mas. Wong ki luwih becik dadi wong elek ning iso apik tinimbang dadine apik ning tundone elek. Leres Mas. Mantan riyen ngriku dan insyaallah nggih sami 5 tahun yang akan datang badhe munggah haji, tapi bojo kula lak jenenge Naning. Sampeyan mulih ke tanah suci kula ganti jenenge sanes Buajah Naning tapi Buajah Mutmainah. Lah kok Mutmainah? Mergo mbiyen kulino ngemut barang sing ra genah dadi Alhamdulillah. Alhamdulillah sadar. Sing ngerokok Mas, ngerokok. Oh, ngerokok. Ngerokok itu Oh, ya ndak sing ora apik ya. Apik wong wedok kan kadang-kadang itu mengganggu kesehatan. Iya bener. Nggih. Religi nggih. Religi. Nggih, nyuwun larasipun pelok, Pak. Pelok. Niki kudu kalem ngoten niki. Suarane ngungung ngoten. Nggih. Pak Dik, Coba Pak, pelok. sing gender ada sing dalu, Pak. Ketok akrab. Akrab niki kula mboten lali niki sing penggender jenengan keng Malaysia menika. Nggih. 6. Bapak Datuk Maringgis sing dalu, Pak. Datuk Maringgis. Coba Pak, namanya siapa itu Pak? Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamu sing gender nggawa telo kaspe. Telo kaspe gundulmu iki kentole kok. Oh kentol. Tak tiro telo kaspe. Lah kok kentole wireng ta, Pak? Batu enak-enak arepe selawat kelingan telo. Tak kira mau yo salak tipe dengkul. Seksi ya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ana kembang-kembange nongo kembange menur insyaallah Bapak Panito benjang saged panjang umur salatullah ayo bareng-bareng salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah mangan gedhok diwadahi tanpa cacahe 5 insyaallah warga masyarakat nganjuk tambah barokah nindake agama salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma sholli ala Muhammad Salale. Mas Joko Apa? Dulu. ayo ben rada barokah kok iso Gawe napa? Masyaallah dagelan padha budale kok iso cangumu ki apa lho rene iki kok iso Rene iki golek sangu nyangoni. ayo
ana banyu basane toya. Terus ayo piye iki? ana banyu basane toya. Ya. Sing nabuhi jenenge yoga. Kula dongakne penonton sedaya benjang saged ahli suwarga. Matur nuwun Bapak Pandit, Bapak Panita. Bapak Panita, matur suwun Pak. Kok matur suwun Pak ya terus gawe kata-kata Ingkang sampun gelar budaya. Insya Allah nderek ndedonga. Mugi-mugi sedaya panjang yuswa. Matur nuwun penonton sedaya. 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 Nah, ngono. Ingkang sampun ugi mirsani budaya. Salat wengi aja ditinggalno. Tinggalno. Mugi-mugi panjenengan asal berkah saking Kang Maha Kuwasa. Asal berkah apa? Aduh. Jangkrik mumet ngawur iki ya. Ayo tenanan. Iya. Terima kasih seluruh para sopir. Sopir yen kerja aja nganti mampir. Lah, Iki pikirane kenceng jo kakean mikir. Insya Allah waras ora kentir. Kayak cocok. cocok. Ayo. Bapak sopir dibantu Bapak kondektur. Bapak kondektur. Keuangan harus diatur. Jangan teledor, harus taat jalur. Karo penumpang kudunya dulur. Kayo temu Kok ya temu hebat luar biasa. Ya ampun. Parman kula pingin iki ya. Isa. Eling, kula melengkang numpak kendaraan. Aja nganti kebut-kebutan. Dimenrora nambahi kecelakaan. Untuk mengurangi banyaknya korban. Korban cilaka akeh banget. Mula yen nyabrang kudu ingat-inget. Pak polisi ngatur ben ra mumet. Lalu lintas ben ora macet. Iso yen Hebat luar biasa. yen wis macet dadi kampiran. Akeh pelajar ketinggalan pelajaran. Sing dadi pegawe telat tindak kantoran. Sing dodol pecel nganti lali ra katokan. Elek ngono kuwi kok iso. Gawe rok. Pokoke salatullah salamullah ala Rasulillah. Sinten Mas? Salatullah salam sampai setengah. Monggo ditiket. Tawassalna bi bismillah wa bil adin Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi adil babi ya Allah. Iki monolak jenenge niken Barang kondang ra tau leren. Ayo, mumet namanya bingung kata saya. Ayo. Iki nolak jenenge niken Tanggapane rame ra tau leren. bocahe ayu disawang kaya sajen. Bocahe ayu disawang kaya sajen. Senajan gawe kebaya sinden iki ngetren. Ya isa ta. Ngawur iki ya. Dalange jenenge Mas Akbar. Sing dipikir iki gek ndang bubar. Engko ra mulih ngenteni bayar.
Iya. Ayo. Iki aku terus piye? Ayo jasa karepmu ngono. Yen ra bayaran yogane ambyar. Betul, iso ya. Oh iki bocah iki cerdas kok, Mas. Cerdas. Yo, ayo. Nggih, Sugeng Dalu. Jan awakmu cilik biyen ginu-ginu. Iya. Bareng saiki gedhe dewasa ketok ayu. Loh, bocah iki wong wedok iki ngene iki. Bojoku. Mula dadi wong wedok iki sing irit. Bojoku mbiyen ngono lho. Cilik ginu-ginu bareng sik enom ayu, bareng wis tuwek weleke ramomu. Astagfirullahaladzim. Bojo kuwi kepiye-kepiye sing mendampingi sampeyan. Kados beliau Bapak Haji Panito, di mana ada suami yang sukses, di sebelahnya atau di sampingnya pasti ada istri yang setia. Lho, lho. Bojo ki setiane bojo kuwi nggawa kesuksesane wong lanang. Saelek-eleke wong wedok kuwi kudune dipangkat dihormati, kudune dielem. Nah, ngono. Ora oleh wong wedok ki terus dilolone elek iki ora oleh. Soalnya apa? Seorang perempuan, seorang wanita. Wanita itu sampean ngeloni bojone sampean dhewe padha karo ngeloni ibuke sampean dhewe. Ngerti ya sampean ngerti gak? Ibuke sampean ki wis nyetak sampean, wis nglairne sampean ki lair ki sorone kaya apa? Sampean kudu ngerti apa meneh sampean wis ngetangki bojone sampean. Lah, lek metengi 9 wulan. Dina ya. Ngono-ngono sampean ya panggah kolu bojomu elek. Sampean iku kudune ya ngaca. Sampean elek bojone sampean elek ora oleh ngelone ngono kuwi. Wong padha eleke padha ngacane. Ya kuwi bener aku. Ngene sing apik bojoku Dadi iki tuturono. Sing apik melaku. Bojoku tuturono. Lah kok malah aku ra mbawe kesempatan. Lah nyapa nuturi Iki ra bojone tersinggung sampean. to. Nggih to Mas Akbar. Nggih, kan sama-sama sebagai orang Wong wanita. wedok. Wong wedok. Iki lho. Kowe ki yen ora seneng wanita, Ya. wanita kuwi lak wani ditata. Heeh. Arep kepiye-piye ki apa wae sing kekuranganmu mesti ditampa. Nggih. Yen pancen kowe ora tresna, tinggalen lunga utawa pasrahno maratuwa. Nek maratuwa ora gelem nampa delen bali desa. Lah engko tak dekek bali desa dipek kami tuwa. Ngono lho, dadi ora ya-yaan. Bojo dititip-titipne. Ana sing ngamini ku sapa iku? Ketok ya kami tuane teko iki. Ngono. Ngaturke apa, Nduk? Nggih. Iki piyayi bengi iki pancen diajak melekan karo beliau Bapak Haji Nggih, Panto. leres. Nggih niki ngaturaken sugeng dalu sedayanipun. Lan ugi sugeng dalu Bapak Panito ingkang sampun lenggah teng mrika. Waduh, duh. Pun Janjinya- ketimbalan peng kathah nggih Mas Akbar nggih. Nggih. Anjir. Ya padha lho, Nduk. Sampeyan ping pira? Aku peng pira, Mas? Wis marambah makape. Oh ya padha karo Sampeyan peng pira? Aku ya wis kira-kira ping pisan iki lagi enak. Dah, jare peng akeh. Sampeyan ki po lali. Beliaunya ketemu kita di stadion. Oh iya. Ah. Bapak rawuh njur meling to Mas Klitik, Mas Klutuk benjang kula timbali wonten garasi. Iya. Ngono. Tak Malah kira- sampean sesuk gak entuk bali karo Pak Haji. Kan apa? Arep dingge nganyari bis, ning ora kon numpak. Lah kon? Diseret komburi kae. Kae tali ngono. Gledek. Gledek. Nek bundas kabeh. Niki ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Panito lan ugi sedayanipun sampun sami lenggah teng Amin. mriki. Mugi-mugi sedayanipun khususnya Bapak Panito sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Dipun paringi rezeki ingkang kathah Amin. barokah. Ora lokaning malah iya, kebak. bener, Amin bener. ya rabbal alamin. Niki nggih sugeng dalu Ayang Akbar. Sapa? Bah, sapa iki? Nyelukmu piye? Ayang. Ayang. Loh, piye to sampean iki? Tak omongi. Duh, aduh. Tenanan. Dalang ki engko nek wis godhone lho ya. Nggih. Biasane tekaning bondo barengi coba. Laras. Terus. Aja nganti pisan-pisan dalang gandeng karo sinden. Lho, nyapa? Kuwi engko enek unen-unen Heeh. mangan Duren. aja mangan tomat aja dicampur karo duren utawa mangan duren aja dicampur karo tomat. Mulane aku meleng aja rabi sinden marai asam urat. Lho, lah Ngono lho. nyapa? Kuwi wah piye iki sinden Tapi ki? ora apa-apa, sampean karo Mas Akbar aku cocok seumur. Keleng. Nek Keleng. nek. Keleng. Iya to. Sik, baleno. Kene dia. Oh, berarti cocok ya? Iya lho. Cocok Iki lah. mamane Ah. nek Iya. Nah. nek
Gak apa-apa, aku tak oleh ban serep ya aku. Weh. Oh ban serep. Saya ban serep serep presiden iki nggih Ibu menika. Pin sepuh. Tembangipun apa kersanipun laras Kagem Mukadimah, Dik. Niki wonten pambuka sebelum Pak Panito diaturi minggah wonten pepanggungan. Niki ngaturaken sak lagu riyen nggih, Mas. Nggih niki wonten pamundhut Lewung saking Bapak Teguh Satrio Kuncoro, CO Wong Pusat Manajemen. Wah, Lewunge dikei rancak wae ya Mas ya. Hah? Kademen aku. Oh iya no. Tapi lek jujur sampean ndak sido adem kok. Ada. Yang ngene iki lho. Modelnya ngono kuwi lho Mas, iki semakin ngono kuwi. Sinden iki anger nek sinden kok ngancik remaja. Kok terus nyedak ngene iki tok omongane ngene iki. Kok ora urunga setahun kas wis meteng pisan. Astagfirullahaladzim. Lewakane bojone ngono. Tegese meteng itu bertambah usiamu, bertambah pendidikanmu. Nah ngono. Oh ngono. Iki kudu kalem-kalem lek omong mergo ki pengalaman nek ngene iki mulai cepet-cepet. Liak-liak ya, Nduk ya. Nembang. Lewung. Napa Mas? Lewung. Betul bawa ta? Nggih. Ndak. Mangke biban wae Bapak diaturi kita to. Nggih. Nah, alhamdulillah. Bawa ya, Nduk? Iya. Iya. Enggak. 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 Langsung kita. Oh langsung mawon. Pak D, langsung buka bender. Pak terus Anane, bawani sithik wae. Iya. Pelok lagi. Bawani pelok. Iya. bawani, Iki nek Mas. ora gawe gawanku ora kepenak iki. Nah, niki lho. Lam tilam perci iwatan paku lingan adikku bocah ayu suwe ora ketemu kepiye pawartamu Pangesune panjenengan kula sae Kang Mas. Gandese luwese aduh nimas ojo kowe ngadeg terus engko saya Nah terus pripun? kene mikmu selehno kan ngene lho iki kok sok manuton nah lenggah kene ya cah coba kowe lenggah kene iya Properti. kakang ndak bawa saite Junko iso mbok terus ke Lewung ya. Ngaten nggih. Aku mesake yen sampean kok kesel. Nggih saestu. Soale aktivitasmu ku lak padet banget to. Leres nggih. Gandese. Oh basi Dek. Iya. Alwase. Ndak pundhutke kursi rasane piye, Nduk? Rasane kepenak Kang Mas pun mboten kesel. Iki sofa nomor 1. Oh. Aku pesen ning Tiongkok. Sofane soba-ubah ngono ya. Ngateko dulu, Nduk. Ngateko dulu ya. Nyapa to, Duk? Tak wongi. Ye. Kita iki bareng ngendok. Loh. Lah nyapa? Bokonge wanget ngene. Lah. Wis dadak mbok omongke anget barang ki ya ngopo kok iso. Kono. Manut to. Lungguh ya Cahayu, lungguh kene. Lah ya. Ning kuning lancir kuning rada-rada ya Tiah. Nggih Kang Mas. Enak ya. Sofane sekeca nggih Mas. Wah, niki nek didelek teng gene bis Exindo. Wah, Cocok. Nggih. Iki Nyapa to? Pakumu. Paku apa? Oke, paku masamu apa modot kok buri. Ora. Kene. Coba. Ning kuning. Rada-rada Dik, rada-rada. Nggih Kang Mas. Lancir kuning kinawa liyan. Niki kok kursine kok men jeplok-jeplok ngeten Kuwi pancen kursi goyang, setengahnya elektrik. Oh ngaten. Ayo engko nek baterene entek nek ngecas ning kene ya. Ngono ya. Nek baterene entek. Ini kan yaklek mbok dudul bateraiku. Lah ya tak omong iki. Mbok aku ya mbok anu ora mbok dudul ya bateraiku sakit. Santai iki lho. Luwese ayune
aduh nima intenipun kakang langsung didamel suasananya ngebit. Oh, ngaten nggih, seragenan mawon nek ngaten. Oh, ya, ya. Seragenan. Iya. Lewung, mangga ditiken salindri lewung dados. Ke Mas Arya. Asik.
Wis aku kenal kino mati. Dik Niken jangan duduk dulu. Iya. Sama Mas Joklitik dan Mas Jogul untuk Cik. mendampingi Bapak Panito. Siap. Monggo. Siko dawuh. Suwun berkahipun. Monggo, Pak. Turi putih Ditanggung ning kebon agung. turi putih ditanggung ning kebon agung. Cara tiba nyemplung kok ira kembang Kembang kamboja, kembang kamboja tukul sukun teki. Kembang. Alhamdulillah. Piyayi nu ngeten iki lho Mas Akbar. Nggih, Mas Jo. Pak Haji Panito nuwun sewu. Nggih. Kula niku manggi piyayi mboten kados beliaunya ini. Kok ngaten, Mas? Piyayi sugih ora malih, Nggih. gesangipun penak ya ora ndangak. Nggih. Sugih donya bondo ya ora senengina. Nggih. Senajan to enggak punya jabatan tapi insya Allah beliaunya anti maksiat. Amin. Ya Amin. alhamdulillah. Sehat Pak, sehat Pak. Jarine sapa? Kok mesti ngejak dagel lho panjenengan. Wah, jan. Kula ki lek ruwace omongan kaya ngeten kok iso. Monggo Pak. Matur nuwun Monggo, Pak. Mas Joklodo. Siap, Pak Cipanto. Niken, Nggih. Mas Joklitik. Nggih, balik Pak. Nika jok klinik kula jok kluthuk Pak. Nika aja kluduk Pak. Wah, panjenengan dangu mboten kempal dados supe. Ndak, jenengan inget mboten? Nggih. Nggih. Terakhir saya panggil ke Nganjuk hari ulang tahun TNI di GOR kemarin. Nah, Nggih, nggih. Gor. Nggih. Ki Dalang Eko Suseno. leres. Nggih. leres. Kula sing manggil. Alhamdulillah. Di ulang tahun Eksindo yang ke-8 ini seluruh lawak Jawa Timur itu saya kumpulkan. Nggih. Mas Akbar nanti tanggal 26 main di Ngluyu. Diluyu Bapak. Lawaknya Mas Komet dan Mas Dodo. Mas Dodo. Nggih. Terus Mas Percel tanggal 6 September di lapangan Kecamatan Luyu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Tujuan saya menghibur Ngaten nggih, masyarakat. Pak. Insya Allah jenengan Mas Jo Nggih. itu saya agendakan rutin sama Dek Niken Salindri. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin. Dek Niken Barakallah. terakhir ketemu di SMA 1 itu di belakang layar ya saya Dek Niken. Dan Nggih. niki lho Mas, niki lho. Beliau itu latar belakangipun nuwun sewu. Nggih. Piyayi ingkang berpendidikan tinggi tapi tesik kersa ngreksa budaya. Leres. Niki, ini insyaallah nggih. Jenengan ngaturaken sugeng rawuh. Pak Dandim sama Pak Dandem beliau masih di sini saya. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk Alhamdulillah. Pak Dandim. Pak dan Dandim, Pak Dandem, dan matur nuwun. Nggih, Pak Dandim. Ini juga satu angkatan juga Pak Dandim. Oh ngono. Nggih, Nduk Niken iki adikku menika alhamdulillah sampun diangkat AL, Pak. Angkatan Laut. Anggota Ludruk ning Surabaya saya. Bapakku yang duwe pangkat lho Mbak Iso. Letkol. Letnan Kolonel. Klet nengkol kernet. Moga Nggih, Pak Pak. Haji. Monggo mumpung menika sarengan kalih Atur Nduk pangan Niken dikan napa, Derek? Salindri. Nggih, Mbok bilih monggo. panjenengan badhe nembang paring panglipur dipun rencangi Nduk Niken Salindri Nggih. sumangga Pak Haji. Wah, kula mboten saged nembang. Bapak itu hanya untuk penikmat kok. Iya, iya, iya. Pak Panito ini tuh sangat baik sekali, Iya, Dok. ramah, dermawan, apa meneh lek petuk karo cah cilik mesti gak kuat Pak Panito. Gak kuat maksudnya gak kuat Gak rasane. kuat pengen nyangoni. Tek mesti ndek inganane ke lek nyangoni ke Iya, iya. 500. Iya, iya. toh. Mergo iki saiki ning daleme ning daleme dhewe. Lah ning daleme dhewe mesti luwih akeh. Kae ora nyangoni. Lah apa? Kae iki DP-ne nggih bengi iki lho.